Ya ora apa-apa. Engko suwe-suwe Gustine melu ngeret. Menapa tasih sok geret? Es. Ora kewanen lho, ora do kewanen lho. Do nganggo ukuran ora sok sae. Waduh. Do nggawa meteran nek omong ku ora sembrono. Suhin, Dalem. mikir diaturne Bu Prastiwi kowe ngalih. Lah ngopo? Wis ora kepiye-kepiye. Kene-kene Nduk, Cahayu kene. Alah. Jaga jarak lho. Ya ora jaga jarak iki. Wuh. Malah arep duduk. Mahar julunguk. Jero ya. Lenjang kaciu tanggepe men cethek. Dikancani Ika. Ika ya kene Dadi Cahaya. iki ana sing apa jenenge dadi donya iki ana rong perkara. Napa niku? Ana elek ana apik dadi Ya sampean ora usah ngetokke rong perkara, wong iki anenge patang perkara kok moko. Wis awas aja nglangkai permen kok ndak dadi kecut. Ya. Kaya Iki keparenge apa, Mbak? RBK Ratu Boko iki keparenge nyuwun apa iki ora jelas. Ya, dicaosi sing oh tembang Oh, tembang kangen. kangen. Gade wis suwe ra tau ketemu tembang kangen. Tembang kangen. Ya dibawani sik. Ya. Ana isine ora? Ana Ya peken wae. Ora, nyonya. Suwe ra mayang kok mesake. Oh, aku cangkemmu atos. Oh iya. Apa anak buahmu nek ke dalang kaya ngono kuwi. Suwe ra mayang kok peken wae. Oh iya jenenge kuwi jenenge menghina kowe kaya ngono kuwi. Mangino. Mengino. Kuwi cara bahasa Indonesiane memperkenyek. Ditampani aja sok KPN ngono. iki ndak marai loro timbel. Ora tok tambahi. Ra, ameng kuwi kok tambahi tungkak wae. Wong wis, hei, Mbok Cange. Piye? Wong iki wis ndek kok arep ditungkak bareng. Aben aku suarane atos ora jamak-jamak. Iya. Sing atos ku udune duku kowe. Ayo, gek dibawani. Yo. Yo nendi? Ngejak medun apa? Apa? Ngejak medun. Ngopo medun? Kok menawa kowe arep medun. Tendiang. Lingkuan. Sinden kaya iwak gembung. Kaya apa? Kayak iwak sing dunggahke dipancing cilik ning nek ditemek Kae jenenge kembung. kok kembung. Iwak sing goblok ya kae. Kok goblok? Wis kembung kok ora mentas-mentas ora ya. Ayo dibawani engko gek tembang kangen. Iya. Kangen tanpa upama. Mau aku teko nang mburi kelir tak kira kowe borudu. Apa? Mbah. Pras kok ora nyaprak macak Jawa. Non udu aku. Persis Ider aku. Apa isih payu? Mong sliramu kang gawe telenging hati. Was lawas anggonku nunggu neno. sliramu tansah leledo. Ning arep kaya ngapa ya kelangenan katresnane Gusti Yuda.
apa-apa sing didhawuhi mesti Prastiwi. Kae Nggih, napa, diajeng Gusti? Prastiwi kon bawa singgah-singgah. Nggih, kula wau grogi Gusti. Wah, kowe arep dijak ning daleme kok. Nggih, kan dawuh napa Gusti? Anggo geret-geretan anake. Ya ora apa-apa. Engko suwe-suwe Gustine melu geret. Menapa tasih sok geret? Es. Ora kewanen lho, ora do kewanen lho. Do nganggo ukuran ora sae. Waduh. Do gawa meteran nek omong ku ora sembrono. Kowe karo Gusti Yuda kok geret-geret. Napa nggih Gusti? Ngelingana rikala jaman kepungkur Neno. sliramu nate ngendika tresno lair trusing batin. Wah, iki sing siji ya jogetane apik, sing siji ya apik. Iya. Ya. Mangga dados tembang kangen yuk. Yo diwangi gerong yo. Wengi udan krimis ra uwi suwe
Apik. Ha iki sing sinden sing gampang kerawuan iki ya iki. Kok kerawuan pripun to? Oh iki nang ngene iki Kang Slupan. Oh. Oh, ngoten niku Anjuk to. sik saiki tak takon kowe mau njaluk dhuwit 200 mau ki nyambut gawemu apa? Aku Kok men joget. jondal-jondil kowe tak dol nang kasongan payu larang. Oh padake iki sinden kok padake celengan. Mbok todol ning kene wae. Waduh. Bang dadak ado-ado kasongan. Nek sing dhuwur jogete rada piye nek ya sampean ya apik tenan. Ora sip kaya uget-uget. Semangat. Kok kaya uget-uget nang semono gedene. Nek nggon swara tenan ora mesti nek gulune dawa iki suarane apik. Nyatane Ika karo Mbak Prastiwi suarane jos. Monggo Dawa gedene ya kok cedhak. Kaya ndek ning suarane jos. Kowe iki Mbak Waluyo iki ra ngematke kuwi iki kempol. Lho kok jet kempol pripun? Sing Kudu gulu kuwi iki kempol. Oh, Nya temokan sapa? endi? Kepal lutu. Kempol kok kene ora ngono. Lah nek gulu ki ya kene lah, gulu ki ngendi coba? Jogetene sing kaya kodhok arep gejembrung barang. Aku Pun nggih. Nggih. Nggih, matur suwun. Ika kok ora dikeki. Rasah dhuwit tak kakek. Lah, kerja bareng lho iki, Bu. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Cah cilik ora ngerti dhuwit. Ben gua aku wae ya. Sing tuwa ki nek dhuwit nggo ngopo? Wis ta ora usah omong. Wis Pokoke gua. mesakno wae. Wis ben ono kae nganti jarike bodol kabeh kulo mergo le joget. Oh, glom bodol kulo. Apane? Ora men jarik sing bodol. Yang sarake sinden nom ki ya plasti kuwi. Nek entuk dit ra tau do dikeki. Iya, mesake. Mboten napa-napa. Mesake bocah cilik arep nggo jajan kok ya. Oh iya. Nggih. Matur suwun Mbak Waluyo. Nggih. sami-sami. Derekaken monggo. Gandeng menika ya wektune ya ngoyak, ya tegese